wong ora ngerti apa-apa malah kesonjo boyo. Angger Antasana kok kados ngaten aturipun mongko nyolok rasa kula. Kula nemtokaken perkawis menika temtunipun sampun sakuton kalian Angger Prabu Baladewa. Paman Sengguni, kula sampeyan ampun dakwa ingkang durung sak mestine lho. Niki mangke nek sampeyan dakwa Baladewa nganti muring. Apa dianggep Baladewa wedi karo Sengguni? Ya ampun. Ya ngapa yane kok sandang arep padu pindho. Estunipun kula namung ngemutaken dhateng anak Prabu Duryudana bilih kadang paduka menika kathah wicalanipun nggih. Ewa semanten ingkang Rama Mandalaka sampun ngendika ingkang kados ngaten nggih temtunipun mangke gelem ora gelem niki kudu ngadhepake marang para putra-putra Pandhawa. Angger Prabu sampun alit penggalih. Jer ing ajeng sampun pasrah dhateng kula tumrap negari Ngastina. Mangke kula ingkang badhe ndepani swadyan to ngantos wonten paribasan tugel kula timbandhemaken kuwandanipun ing Rama. Wonten ajeripun kula aturi nyawuraken. Nggih, matur sembah nuwun. Koko Prabu Baladewa kados pundi? Kula sampun matur ing ajeng Yayi. Dalu punika ingkang Raka mboten saged nggadahi atur utawi panggih tumrap negari Ngastina. Wonten paribasan tunggak dadap ora melu nggarap, tunggak waru kula ora melu-melu. Penak bengi niki pikiran kula. Mboten kapurba napa-napa. Nggih. Yen mekaten gandeng sampun kula anggap cekap perkawis menika kula sembahagaken dhumateng Rama Mandalaka. Den Paman Sengguni monggo tumuli kabidalna dhateng para napa kadang kula ing Ngastina. Supados manggi dhateng Purnatasena pun damel inggih kanthi sak sekecanipun. Arek ngaten. Terang terwata dawuh dalem anak Prabu keparenga rikalenggan punika ngebobot tumuliyun pamit badhe madal njawi tata ndawaken dhateng para yoga kula ing Ngastina. Ngatus-atus paman. Koko Prabu Baladewa sumangga kundur anggedaton sawetawis anggedapi wonten Kembul Bujana. Kembul Bujana dawah kantun lan saged kawungsal wangsuli Yayi. Dar menika ketingal badheca lamun to perkawis menika sampun padhang trawangan. Nggih, nyembagaken Koko Prabu Kartoparma jumadung dawuh Koko Prabu. Galewi Suralna dawuh maneh saka ingsun. Mangsa borong bodoling pasiban ingsun kundur anggedaton ngitaken dawuh Koko Prabu. To titipana sabdanipun Sang Nata Prabu Duryudana ngranggoni sabda Pandhita Ratu. Sabda pangucap Pandhita temen ratu wis ngarahi Baratna Tirta Kresna kang kinarya nyerat mungging gancang seta tan bisa lumebek mangsilih timanah ing kono karep kundur anggedaton. Jelok saking dampar palenggan ing apit gamparan gading tindak manengen tinon saking Mandrawa Yayah dewa kairing Paya Widodari.
sing mangsuli kanthi kelas tak donga-dongake murah rezeki ya utange lek sah sing ngulung kagungan putra lek diparingi momongan ya sing nglumpih bojo muga-muga lek oleh citer sing duwe lara asam urat ya sing sikile cok abu sapa anak tujuan tangga diparingi sehat ya ing pawon kentang pindan kunjuk ana ngarsaning Gusti kang Maha Kawasayana aku karo kowe bunga tanpa upama bisa kumpul ana ing joglo kasugiatan jelek akate ning aku lho disengkuyu marang kanca-kanca pradonga paguyuban kaneka laras pimpinane Rama Purnawirawan TNI Suradi ya pakile adikku Sugiarto karena dong belajar aku kangkeng
ning dhek nek domayat ora jajan ya nang kene iki wis warung bales matur nuwun dina bengi iki saknyatane kegiatan wiyosan dalem Bapak Ketua Malam Setu Pon lah kok bareng karo sosialisasi wawasan kebangsaan melalui seni dan budaya daerah. Wah, iki poro-poro pangemban-pangembating projo ingkang dinarani Romo TNI atau Tentara Nasional Indonesia. Ayo. Matur nuwun banget. Mau dibeberake mungguh wawasan-wawasan kebangsaan ingkang wis disekseni lan dikawuningani marang para kawula karumput. Klebu kaya kowe waku ki ati wong cilik tidak pejaran dedak marang siji sewu ya. Ning ya aja durung demek wong cilik ya kudu ngerti apa tombak lan ungguling negara. Wong cilik kanane ning bisa ndedonga lan memuji muga-muga negara Republik Indonesia tansah ayem tentrem. Bareng amine kok yo larang banget. Diamini kok sing dadi para pangarsa ora padha regedegan ya. Mergo nek para pangarsa do bidyodo kawulane dadi susah. Mengar padul jero ora sido. Program do ngadul kiwak titik ya. Ya ora sido. Mergo jaman saiki pancen menangi ana ing jaman edan. Mula kaya ing pambudi aku karo kowe muga-muga tatas sumite marang kurban Gusti, muga-muga sakwise diparingi wawasan kebangsaan iki mau aku kowe dadi saya kumrigalan ti. Ning aku mau arep maju jaluk surprise. Aku perlu sarungan. Matur nuwun aku karo adikku sing tak sayangi. Sugiarto, Pasiter Sugiarto. Aku iso melu menyang nganggo alate diwenehi kesempatan latihan nang kene ya. Kae kiai saking longgar-longgare tak umpamake atine segara ususe prau. Ing atek-atek dadi anggota TNI isih mikir seni, mikir anak buah. Ning aku ya nyuwun karo kanca-kanca aja yuk dianggep kaya bang. Kok kaya bang iki ya saben-saben yo ndonggo sambat. Lagu bunga kanto upama ku nek sejarah adikku Sugiarto ki dek cilikno. Iya piye? Syak. Dek cilik ki prihatin banget karo bapakne do nyirami. Nah, indalah rikala semono ki sumure ki dam-daman watu beng kae. Nah, adikku Sugiarto ki kecemplung nang kono jenenge 4 meter. Apa sujune ra modar. Mergo saka umurane Gusti sing diparingi panjang umur bejo bejane saiki bisa kelenggahi ngabdi nang negara dadi TNI. Nah, yuk bapakne lara ora Pak. Wah, pancen yo elok. Ati mbok 4 meter ki nang wong umum ra kudune wis dengkleh. Ning gandeng panjenengan iki yo pinayungan dening kurban Gusti lan para leluhur. Iya. Tetek tangguh pinarikan bagas barat enggo saiki iso ngemong marang kanca-kanca seni minggahi marang tanggung jawab minangka dadi TNI. Mula pokok dipomo so nek tekan rejaning jaman jublu iki anyar bisa nek iso wayangan meneh. Ragate as pokoke ada perkara kae aja kuwatir. Yo ning kowe iki aja cocok yo apa-apa. Terak-terak iki do nyono, terak nyono ki kanca sing cemburu ki dikira kowe iki. Batik gundulmu kuwi. Awang kae iki mah dadi guruku.
besar ya. Mula iso makan dalam tekan Wonosobo, tekan Sleman, tekan Gunung Saren, tekan Sambiwoto, tekan Kidul kono Manding Segoro. Kuwi mergo pancen panjenengane ya mungkin. Cok takon suwu. Ya, rasa kesuwen. Gandeng mau wawasan kebangsaan dimen saya jelas lan saya cetha ki nyuwun adikku aja kaya nyuk ning wong ditanggake ya nyuk munggah kene nyekel mek adikku Sugiarto dibarengi karo bapak mantan saka MPR Jakarta Pak Purwadi yo kiai loro munggah disupport ketoprak turut ayo deh Sugiarto karo Pak Purwadi ayo. Dibarengan karo Pak Puryo Kebu pendiri PWKS ya tidak loro kita do nepuke diri monggo adik Sugiarto kalian Pak Purwadi ya monggo iki nanggap sampai lek kono ayo aja yo menanggap kok dan iki Sugendalu macange iki Sugendalu Dik Sugiarto yang tampan jelita Bu niki kados studi kula kan mriku lah sampeyan iki wis mari utawi nyebaraken pambyoro wawasan kebangsaan Mas Dulur. Nah niku kadang jenengan kali Pak Pur nuwun sewu monggo Pak Pur tari rumiyin kadangipun monggo kenalkan diri. Ya mriku Pak Pur paketan 3 menit Pak Pur nuwun pangandikanipun monggo. Nggih. Kok bar niku kula tak pabu kali adik kula. Ya, matur nuwun. Kula lajengaken babagan wawasan kebangsaan. Nggih. Beneran pangaken kula Purwadi murid Mbah Jologi. Ya pancen yo. Supados napa nggih? Langkung lancar kula nggih bahasa Indonesia mawon. 3 menit, Pak. Oh iya, 3 menit. Padat singkat. Ya ora kok aku sing korban kok kowe mah ngatur aku ora iso. Aku bebas nek iki sing kuasa aku kok. Siap. Wau sampun terwaca welo-welo saking Pak Dandim. Kula namung badhe nambahi mawon. Inggih. Dumateng doyo kemawon. Utaminipun anak-anak muda kakung putri nggih kados ingkang sampun dipun ngendikaken kala wau media yang bisa kita baca, kita lihat, kita dengarkan ada media elektronik, media cetak dan media online itu ya termasuk medsos itu. Sekarang ini banyak sekali memang berita-berita, kalau saya perhatikan itu banyak yang enggak benarnya, apalagi kita semua bisa membuat konten tanpa saringan, tanpa disaring, semua kita terima. Ya kalau yang berpikir panjang mesti dia cari kebenarannya dulu baru dikomentari, atau terus biasanya kita karena reaktif terus kita forward karena belum tentu berita itu benar. Jadi jangan sampai kita ini terpancing hoax. Kita jaga keutuhan NKRI, kita jaga kerukunan
antar sesama tanpa membedakan suku, ras, agama, dan kepercayaan. Saya ceritakan, kalau tadi Pak Dandim sudah tugas ke Libanon dan Kongo, alhamdulillah saya sudah bahkan lebih dari 20 negara, 23 negara. Dari sekian banyak negara yang saya kunjungi, saya bisa mengambil kesimpulan bahwa perpecahan itu bukan karena kesamaan. Pertama, bukan kesamaan agama. Kesamaan agama kita lihat di dunia Arab itu sama agamanya. Boleh dikatakan bahwa hampir semuanya Muslim, tapi mereka saling gontok-gontokan di dunia Arab. Kemudian yang kedua, masalah ideologi. Kalau masalah ideologi, kita udah fix Pancasila. Kita jaga Pancasila, kita laksanakan sesuai dengan wilayah ini kita sendiri tentang ideologi itu. Kita ambil contoh, saya pernah juga termasuk ke Rusia. Dulu Rusia itu kan Uni Soviet. Nah, Uni Soviet itu negara besar, satu ideologi yaitu komunis. Tapi kenapa akhirnya Uni Soviet pecah jadi beberapa puluh negara? Itu satu ideologi, yang tadi satu agama. Oke, tinggal 1 menit. Kemudian masalah kesejahteraan, Ya, kesejahteraan kemakmuran. betul. Kita bisa melihat, bisa membaca berita negara Tiongkok atau Cina itu kesejahteraannya luar biasa. Negaranya sejahtera luar biasa. Tapi di sana juga banyak yang miskin. Jangan dikira bahwa di Cina itu sejahtera, betul-betul sejahtera. Betul. Jadi kalau di Indonesia masih ada yang di bawah garis kemiskinan. Yang kebetulan sekarang pemerintah sudah menyediakan memberikan, ada BLT, ada ya macam-macam lah, PKH. Nah, PKH saya nggak hafal. Ya, belum ada itu PKD. Nah, kemudian yang saya masih ada berapa menit Pak Dalam? Satu. Sekarang tidak setengah. Ya, iya. Kemudian yang paling saya taruhan nyawa itu waktu ke Afghanistan. Afghanistan itu satu agama, Islam juga. Tapi kenapa mereka juga gontok-gontokan? Ya, itu dia. Makanya kita yang beraneka ragam ini yang jadi modal kita untuk bersama-sama tetap menjaga keutuhan NKRI, tetap menjaga kerukunan, Betul. tanpa ada senggolan apa-apa. Kalau adu karo tonggo itu biasanya masalah apa ya, utang utang apa gitu ya. Jadi tetaplah kita bersatu, walaupun berbeda-beda. Artinya tanpa memandang suku, ras, agama, dan antar golongan. Dan menikah. Matur sembah nuwun. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Pur. Mandhapipun Pak Pur pun support. Monggo. Duduk. Rebape Mas. Tuk. Ayo rebape. Ayo adikku Sugiarto. Wah, jian. Dangdi. Ya. Dik, selamat malam. Malam. Nah,
ujung-ujungnya apa yang dikatakan oleh beliau Bapak Purwadi tadi adalah kita harus bersatu. Tidak boleh gontok-gontok. Tidak boleh gontok-gontokan walaupun beda. Hah? Oke banget. Ngomong ke luar negeri kan mau ki kadoa. Iya. Iki lho aku ngomong ke Arab agamane padha gontok-gontokan kan. Afghanistan ya ngono. Sing cerak-cerak iki lho wiyaga-wiyaga iki lho. Mm. Iki padha-padha akeh utange kok gontok-gontokan. Ayo kuwi. Aku Apa margane wong kok ndek utang? Ayo. butuh kok. Wah, betul. Heeh. Saiki ora kok wawasan kebangsaan aku tak takon. Iki saiki kecerdasan. Kok malah takon ra? Aku tak takon. Kan lho dalange aku lho sing takon. Ayo ora iso. Ya wis kowe sing takon sik. Ini ra ngalah dantem aku wong pokoke ora iloke. Lho aku ngetes mau masyarakat wis iso ngerti wawasan kebangsaan, Pancasila iso. Oke. Nyanyi Garuda Pancasila iso. Siap. Dalang ki kondang kan mongko ndek ijazah Habirando. Aku tak ngetes wawasan kebangsaan siji wae. Oh iya. Nek tanggal 17 Agustus dina apa? Kemerdekaan Republik Indonesia. Iso ya. Ora Indonesia lho, Indonesia. Weh. Tanggal 10 November Kesaktian Pancasila. Nah, kuwi lah ngawur. Kowe kira omong. Wah, kobong iki. Apa kuwi? Hari Pahlawan. Aku ki marep muni ngono kuwi kok ndarane aku ngerti. Iki lho, nek sing nganggo loreng ngene iki. Iya. Tanggal 5 Oktober kuwi apa? Kuwi lho sing tok sanding. 5 Oktober ki anek wong aku kok mikirke kok ngono kuwi. Hari ABRI. Cocok ora? Yes, bener. Sip. Nek tanggal 13 Maret. Aku kok ora ngerti kuwi ya. 13 Maret, 13 Maret. Wis janji pokoke pendak tanggal 13 Maret. Heeh. Nyarutan kok. Kok iso lali lho. Utang meneh. Wis. Ora usah mikir mumet-mumet Kang wong itu. Aku kudu mikir sing enteng sampean wis tuwa lho. Kok nek penyakit-penyakit iki wong tuwa iki cok metu. Sing apik to lindungake iki. Ora aku mengilingke lemah dijogo. Nek tuwa yo ngopo? Ayo babakan kesehatan. Ayo aku tak tekon saiki nek kowe cerdas. Ngopo? Lek Tugino bapakmu kae umure pira? 70. Bener ora Mbah Tugino? Salah. Monggo sing salah mau kudu bayar 100. Sing tak takoke umure kok rampung lho. Umure 70 kliwat. Kuwi meng waton Sulaya nek 7 kliwat. Bedhek neh. Apa? Nek kowe pinter tenan, aku putune sapa? Ayo. Ngerti aku mbiyen cok dunak-unekke Mbah Jayat. Hei! Sembrono ki swargi ndelok lho iki. Kalau Mbah kae putumu ya wis ora apa-apa, seneng. Karang kuwi mbiyen karo sing jenengane mbahku ku wedi gila kuwi karo Swargi Utomblo ki. Ado-ado kono Mbah Jayadi ora apa-apa. Kuwi simbahku ya pepundhenku ya leluhurku ayo tak dongak-dongake. Ora usah bales aku lho. Ora. Nek ngasih nyanyi lagu masalah iman. Simbahku tak dongakne sik muga-muga ana ing papan Pasuwargan Jati diapura kabeh keluputane. Para leluhur, simbah-simbah sampean, simbok sampean ingkang wis sowan ana ngayunaning Gusti didongake. Yo bareng yo Al-Fatihah. Amin, matur nuwun. Kowe ngerti Mbah Ratno? Ayo. Ayo ngerti wong pakdeku kok piye? Umure pira? 75. Ora. Pira Mbah Ratno? Salah terus. Ping pindho salah iki. Wah, wis. Kandhane kok kowe. Dipae kok ya. Ditung, Din. Salah siji 100 lho kowe. Kowe iki mijeti setengah jam 50 kok. Anane kok njuk apa arep piye?
Ya kemau. Wis rasah gagas bab nganu wae le. kemau. Piye? Kene ndene. Piye. Kene ganti kene. Support, Pak. Apa mak ki mau kakangku Jolo Tunda wis menyerah ya ora menyerah mak ki mau pancen aku karo si mak dikai kesempatan mau wis akeh-akeh ngendikane Pak Dandim bab perkara wawasan kebangsaan iya mak aku ya seneng warga dusun Jelok kene ya jebul do duwe wawasan kebangsaan. Ning aku mau rondok kagol janjane. Kok kagol piye, Mak? Ah wingi iki wis ana wong gelem arep ngatur lalu lintas sapa? Kakangku dhewe. Wong gek omong-omongan nang kene wis pokoke sesuk do gelem nunggoni. Oh, aku tak ngatur, aku tak nganggo seragam hansip. Ngrame ngarep-arep men oleh poin. Kaleng dine iki mau malah ora seragaman. Oh, ngono Mak. Wah. Duk. Ya awake dhewe bengi iki bareng-bareng kanca-kanca kaneka laras iya. Malah disengkuyung para kadang-kadang TNI saka Kodim 0731 ngono Mak. Pentinge wawasan kebangsaan ki apa Mak? Ngene ya Nduk ya. Bangsa sing ora ngelingi jerih payahe para leluhur, para pendahulu kuwi oh ngati-ati iso rungkat kurang bejane nok. Oh ngono. Nek cara mbiyen ana istilah jas merah, jangan lupakan sejarah. Oh. Ana ning bangsa Indonesia iki mbiyen saka kerajaan-kerajaan saya pinter kerajaan biyen dipecah belah dijajah bangsa Indonesia. Oh ngono Mak. Nah tonggak sejarah kuwi iki apa to Mak? Iki wawasan kebangsaan disoting engko dikethok dikirim kenang Mabesat kudu sing bener. Oh jajal saiki tak takon karo kowe Nduk. Oh takon apa Mak? Tonggak sejarah bangsa Indonesia kuwi ke tahun piro jajal kelingan ora? Nek aku cok kelingan kae Mak. Nek ora kleru ket tahun 1908 saka ngadeke Budi Utomo. Oh bener Nduk. Tahun 1908 Budi Utomo iya Mak. Terus diteruske para pemuda bangsa tahun 1928 anane Sumpah Pemuda. Lho kuwi Mak. Pemuda-pemuda Indonesia jong Java, jong Celebes, jong Sumatera bersatu. Oh ngono to Nduk. Kok pinter wae aku Mak. Banjur apa meneh? Banjur teruske perjuangan. Oke, para kawula para pinter para pemuda sing bersatu akhirnya
awake dhewe di bangsa sing kuat bersatu iso ngusir penjajah ana ing taun 1945 merdeka mak. We ladalah ora kena diremehke ya. Beda kaya nek ming bangsane kanca-kanca ki ngertine apa? Ya aja ngemingke. Nek nyawang kanca-kanca kuwi mak, kuwi iki padha wae simbol kesatuan. Kok iso? Jajal dibayangke mak. Wiyaga kuwi nek ora bersatu, kendang muni dhewe, gong muni dhewe, kenong muni dhewe, apa kena dirungokke mak. Kae jajal drum kae nek muni dhewe, wah. Mbrebeki wong dibalang men potol untun urung dibalang wis potol kok sing ngegong nek gargur-gargur ha. Kuwi bakule mie ayam teko ora seragaman ya. Ya ora apa-apa sing ting teko kok. Kuwi ngandhake nek wong protes kuwi. Kabeh bersatu mak. Sing mbunang sapa mak? Kaya pensiunan kae. Nah, jenengane Pak Sumardi. Oh ngono mak, dadi komplit nah. Komplit. Ah mergo iso bersatu kemawon yo dadi apik ya nek ya suarane. Iya. Suarane kena dirasake mak. Gamelan Jawa kuwi umpama do ngerti gelombange, malah kok ngrasake gelombang barang. Oh, digawa nang Jerman kono dadi terapi penyakit kuwi mak. Mulane akeh wong luar negeri sing sinau nang Indonesia kepengin iso nabuh ala kok wong jelok wong desa kuwi ora gelem latihan. Senengane mung mijat HP. Ya ora kaya ngono nduk karang saiki jamane ning yo mau mak. Muga-muga anane saiki kuwi sesuk sedulurku sing do seneng do jagongan Pak Diratno, Kang Tugi, Kang Sunardo gelem nutuki gamelan. Sing penting aja ngasih rusak wong iki gamelan iki kelurahan. Oh ngono mak. Nduk ngene ra ketang awake dhewe iki nang kene kek. Iya senajan to judule sosialisasi ning nanging nang kene nanggon budaya, Mak. Iki gandeng ana kanca-kanca waranggana. Kok nganggo kuning-kuning, Mak. Ora ngerti apa kowe sesuk ki pon. Oh, ngono. Nek pon ki kuning. Oh. Diawali saka sing paling pojok, rasah dikenalke wis do kenal. Sopo mak? Iki sing paling pojok Mbak Intan saka Temon. Bener to Mbak? Oh Sogan, alah ngetan sithik. Rasah protes. Iki yo nganggo kuning jan wis nek didelok kaya mundu. Sing lore yo nganggo kuning. Saka ngendi mak? Saka Panjatan. Iki mundu sing wis meh gogrok. Ning yo enak jenenge mundu kok, Mak. Butuh ginem. Lore yo mundu kuning. Iki dirok-rok. Wis nang lemah dijukuk. Njur dipoles dadi apik iki melu munggah panggung pepunden kuwi. Sing paling sing paling pojok sregep tenan aku seneng nek latihan teko Gasik. Ya wis ngene mak ayo do. Gandeng awake dhewe nang kene anane do ditunggoni kae para kadyang. Sak njelok sak gedangan. Ayo jajal dites kanca-kanca wiyaga ki nuthuk gamelan iso apa ora? Ya iso kok njur. Raketang sak mampune ayo lagon sing kanggo pepeling gandeng awake dhewe iki urip nang alam donya sing diarani budaya ning ngemu
pituduh agama. Ayo aku njaluk pepeling dibawani Jalidin kasuarane apik nek mingkur jajal son wani bengak-bengok jajal saiki pokoknya angger ngasih mleok tak bualang cempolo saka kene. Ayo Jalidin kaya ngapa suaramu Jalidin? Aku ya seneng kok bengi iki mak. Ngopo? Koncoku kadang Sinarawedi ya rawuh. Sapa kuwi? Juragane Kijing Nanggulan. Karo sapa? Ya karo pendereke Baju Barat. Matur nuwun Mas Yanto kersa rawuh wonten iki. Alah kowe muni matur nuwun kowe ndek pamrih kok. Ayo wae kok. Karang sumber kekuatane yoga iki. Iso ora kowe, Din? Rukun Islam. Matur nuwun. Wah, iya matur nuwun Mas Yanto. Wah, iki Kang limo puniki katindakno mring para sesama Edian suarane. Aja padha ditinggalke rukun Islam niku sahadate kang angka siji. Wah, rungokke kuwi Kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindake poso kapatyakat kalimo ngibadah haji rukun Islam sampurna. bening tenan ya nok suarane mak nyenengke. Istiqomah, lan sing tumpah
sembrono iku perintah agama ngelingono neng donya mung sedelo sabar tawaga pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah suwarga la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis wajine tansah dielingke wis wajine padha nindakake ate wis kumandhang wayahe sembahyang tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakake agama lima waktu kudu tansah dijaga nanti istiqomah lan sing tumanina luwih sempurna yen berjamaah salat saya ngatoke tindak mungkar prayogane ditambah salat jumahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono neng donya mung sedelo sabar tawaga pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah suwarga Wah, sing ngedrambung ae tas cali rokok. Ya ora ngono kok, Nduk. Iki mau lho, Nduk, nek tok rungokke tok rasake. Senajan to mung tetembangan ning ngemu pengajian. Oh, ngono, Mak. Salat 5 wektu aja ditinggalke, Mak. Tumrape wong Islam kuwi cagake agama. Ning aku ya cok prihatin kanca-kanca wiyaga iki ya. Ana sing ora wedi. Nek ditakoni aku ki ora wedi karo sing gawe urip ora wedi karo sapa-sapa. Sing diwedeni apa, Mak? Sing diwedeni ming nek apa-apa. Apa-apa piye? Ning jan tak rasake bener kok. Jajal umpama ana wong tuwa bocah lunga. Pak aku tak mangkat nang Jakarta ya wis sing ati-ati muga-muga aja ngasih ana apa-apa dadi apa-apa ki jane apa to Mak ampuh aku dhewe ora ngerti kok do diwedeni kuwi wong arep lelungan aming begal wedi karo apa-apa kepiye to Mak tas begal oleh kaya pirang-pirang iki pokoke nek lembagi ora adil nek ngasih ana apa-apa. Oh ngono ya, Pak. Karo apa-apa ki do wedi ya, Mak. Sindene mau arep mangkat ya diwelengi bojone. Ngene piye? Ngati-ati ya, Dik, engko nek nang dalan ndak ngasih ana apa-apa. Ki nek sing pojok iki sing diwelingi, nek sing wong telu ki mangkat luweh ora luweh. Ya ora sia-sia kaya ngono kok. Ayo. Ora trimo iku mau. Wah, ya ora ngono kok njuk mutung kaya bira loka. Ya nek karo kethek cetha ayu sampeyan kok Mbak Ayu. Ora kok madhakke kethek ora. Aku mengkur kelingan ngelmune Karno. Oh.
karena kan nek nang sak rombongan cok susah aku kok ketok elek dhewe ya. Jer aku muni ya sesuk nang Biralika jajara kethek rak ganteng dhewe aku. Ora urus. Ayo iki jajal kemau sing muni njaluk udut. Ana sinden kok weruh rokok njuk sindene ya pengen udut. Wis janis. Aneh-aneh iki Mbak Intan iki. Engko nek ngasih ana apa-apa iki aku yang bayani iki nek ngasih kaya ngene ana apa-apa. Mesti ling guyu mesti engko po sesuk paling ora dingen-ngen janjane apa-apa ki apa. Ora usah dirembuk kuwi. Ayo. Saiki aku njaluk lagon caping gunung. Wis. Engko nek cenapik ro bapak arep disawer jarene. Sing bawa aku njaluk Kang Warta. Nang pojok kae tak kon nyambut gawe ben. Aku kepengin krungu suarane ketoprak ya jan nyenengke. Oh ngono mak. Sing ngeson kuwi sapa to mak? Iki nek ora kleru iki Lek Bagong. Jan tobatenan kok wong ora tau gelem klamben. Ayo Kang Warta golek mik Kang Warta. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Saben bengi nyawang Iki nek Intan gelem joget engko arep disawer. Kona Ayo ngadeg nduk. yen memajang Iya. mong karo janara kuning Oh iya esok. kuning kembang wae weton gunung Kae nduk kakangku wis ngawe-awe dhuwit sampean lek ngadeg. Engko men tekan nggone pacitan sarawi Garape jajal kepiye garape? Garapan iki. Baleni. Panas udan sik. Panas baleni apa terus? Oh, baleni. Iki cangkeme sik dilap sik salene. Pacitan sarwi Ndu blendru gelem rene apa kowe njutil nang kene?
aja ngepet-epet. Ora. Saiki aku pengen parikan jajal. Wis mau kliwat. Bablasen iki. Teruske. Panasudan aling-aling capek gunung. Ayo jatel, sapa gelem munggah jatel iki? Sik ditata sik kanca. Iya mak ora apa-apa. Intan ra gelem ngadeg kok marake kagol. Ora apa-apa janjane mau tak kei parikane. Engko si ana wektu. Ayo sapa sing arep njaluk lagon arep kepengin nembang pumpung nang omahe dhewe tak selenggarake. Juragane Kijing nek arep nyumbang lagu. Ayo kene. Nah, iki ponakanku Mas Sigit Jatmiko iki. Oh, ngono, Mak. Iki bakul bakso kondang iki lho, Nok ya. Pak, niku wau nyuwun podang kuning. Nah, sing dijaluki sapa? Duka. Nah, sing nampa sawer. Ya tuginem Mbak Tusri. Engko tak sawer dhewe. Sesuk ning ngewangi petik brambang sik ya. Ora urus kowe kok, Mak. Kon ngewangi petik brambang. Ayo podang kuning kanca-kanca dipinangkani iki saka. Niki wau caping gununge pripun? Dereng rampung, Pak. Ora rampung to. Wah, Sigit ki kesusu munggah kok jan wis. Kang dawasi Kang. Nadyan wadon sarta
piye to, Mbak? Mbok konsentrasi. Saiki kok ora sesuk Kanjeng. Kan Pak kelalen. Nah, mbok ngadeg kaya ngono kuwi. Main bledek seneng. Ora kur bledek. Widianto mesti. Halo Pak Widianto. Saya mboten kepanggih nggih Pak. Karo dumumke Mak. Tesih sing dhisik. Oh, alhamdulillah. Alah mboten. Ngati-ati lho. Ono apa-apa. Engko nek ngasih ana apa-apa. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang ngene padha lara lapa dek jaman berjuang jar kelingan anak lanang ringin tak meni ning saiki ana ngendi jarene wis menang katurutan sing digadhang biyen nate janji ning saiki apa lali neng gunung tak jadongi sego jagung yen manggung tak silih kabeh gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang ngene padha lara laka sukses turut sukses ya Pak. Wis pokoke le sukses sesuk neh ra apa-apa. Ya ora apa-apa Mak karang pancen kanca-kanca wis wedora gladen. Ora apa-apa, ora apa-apa piye. Untung ming nang nggonku iki. Nang omah untung. Sing Pak, niki penting wau sisan boten. sing nampa sapa? Nggih kula. Ayo dilanjut Oh pokoke. nggih. Oh, aku ora Atur nggih, ngerti Pak. apa. Mugi-mugi Aja ngasih berkah, ana apa-apa barokah. pokoknya. Ngagem bapak mboten niki, Pak? Nganggo. Ngagem. Oh nggih. Widianto kon bawani apa piye? Pripun, Pak? Widianto. Ngerteke bawane. Oh nggih. Kula bawa pocong nggih. Arep ngucir apa? Aku bingung saben dina mikir manung. Se. Kowe ora marahi Mumet Karno karo Widianto lho. Aku kok saben dina mikir manuk ki piye karepe? Iki tes diartekke mboten iki, Pak? Nggih monggo. Jajal iki nek Aku pancen iso. bingung mergo mikir manuk. Aku bludrek mergo mikirke manukku dhewe terus. Mikir manuk podang. Cocok pancen
pancen dina iki mikir do nganggo manuk kuning. podang sing rupane kuning abang Kuning ya? agawe gregeting ati jan manuk ki marai gregetke ati apa iya iya nek manuk jenengan ya ora nang kurungan kelek banget ya manuke dalange kuwi sing greget Wes ora. terus Lora mendo tak pikatmu lote bendo lanjut dek jaman Wes pokoke sak karepmu. esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mobang mideranggo mideri ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya kayang kayang tak suweng mencok ning ngepang kekansangan tak indik saka kademen sarwe ngoceh terus besokan tak suwon baca ngece padang kuning agawe pikirku gombeng tirang tak sawang tambah manise iba bunga yen lakon nyanding slirane ora bakal atiku kagewang liyan yen si bodang andutut ati kepranan ora manduh nanti kan tak ranane sendekat bulu te banjo ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng mideranggonku mideri ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya kanyayang kleyang tak sawang mencok ning ngepang kekancangan tak indik saka kademen sarwe ngoceh sarwe ngaduh enan tak suwon mbak aja ngece padang kuning agawe pikirku gombeng seret ireng tak sawang tambah manise iba bunga yen lakon nyanding slirane ora bakal atiku kagewang liyan yen si pondang andutut ati kepranan ora manjuh atiku tansaya ndadran tak sanani sun pikat bulu te bendong atur suwun Pak atur suwun
Matur nggih, nuwun. Pak. Mbak Intan, Mak. Ki mau jan aku seneng sedulurku ngedon domblong ling kematke ling joget. Karang kene iki ora tau ana tontonan kok, Mak. Apa meneh sing ngetson kae wis gundul. Kacamatanan ora kedhep. Ning bengi iki aku seneng tenan kok, Nduk. Piye, Mak? Ing akate mingkur do gladen karang iki mau njuk wingi ana ukara iki nek madang tekan esuk. Oh, kanca-kanca ki butuh sing ting madang gelem tekan esuk. Oh, ngono. Disawer pira, Nduk? Kowe kemau, Nduk? 100. Butuh Sri? Butuh Sri? Rasa kepengin kok tak naik dhewe. Kula pun gadah. Alah nggonmu ming sithik. Engko tak imbuhi. Butuh ginem? Ora sah WA. Kok njuk WA iki aku jatahe ndi? Langsung wah janis ora apa-apa mak nrimo pokoke wong ki angger sing penting anteng ning Nyelekutis ra apa-apa. Ora apa-apa ten Karang Yos. Apa yo? Bengi iki awake dhewe disengkuyung sengkuyung karo para pepundhen sepuh iki diberkahi karo panjenenganipun Bapa Dalang Sepuh sapa Mbah Demung Kersa Rawuh. Matur nuwun Mbah Demung. Ngasih mau tak jiat-jiat kon mangan ra gelem tenane. Oh ngono. Jadi ya wis pokoke jagongan bebrayan nang kene Mbah. Pepundhenku Pak Widodo saka Ki Hadi Widodo ya dalang saka Pakis ya guruku mak. Oh ngono Nduk. Adoh-adoh awan saiki ra bingung wong biyen kae pit-pitan wis ngapalke dalan. Ngono. Kanca-kanca no dalang sing nomor 2 sak Kulon Progo Ki Hadi Widianto. Ewlot dene wong jenenge dalang ki jarine angger pinter golek utangan kuwi sukses. Ora sah buka wadi to, Nduk. Ana dalang kae sing ngedram kaya dalang sapa? Ki Bledek saka Kokap. Adine Widianto beda bapak Rosimbo. Iki dalang-dalang iki wingi dalang sing tas mlebu YouTube ya ana sapa? Mbah Sabirin. Terus dalang nang Kali Agung. Dalang kabeh iki, Mak. Jalidin. Nah, Jalidin ki mengkur kepengin dadi dalang. Ning nek menikon maju ngono wis kae sing nang mburi. Mak nek arep ngerti dalang saka minggir Mbah Sutawijaya Sutawiyasa kuwi ya MC kondang nek buka nang TVR iki wah apik tenan Nduk. Pak Purwadi mau sing wis nang 10 negara mau wah nek dalang ya apik pokoke apik ngono apik kabeh. Ya wis muga-muga kabeh do tambah semangat sesuk ledo guyub rukun bebarengan ngurip-urip budaya Nduk. Emak. Ayo ora ketang sak lagon meneh. Wis ra ana sing nyawer nek iki. Pokoke urusane engko gampang. Ini ya kemau. Aku ngumun iki karo kancaku saka Nanggulan ki jan saking tresnane. Adoh-adoh kan kok nang omah ki diparani wong pirang-pirang mbebayani ning nek sing marani kok mbebayani. Wong bakulan kok bakulan kijing. Aning kuwi jan wong cerdas tenan Karang. Ora sah dadak dilebokke, glethake ra ana wong jukuke. Nah iya sapa sing gelem njur arep nganggunakake kok njur. Ayo sak lagone apa? Kepengin lagon apa? Nek sing ngucap nyawer. Ya ora kejem-kejem ngono kok njur.
Ning aku leh ku sengit kira jenenge Widianto ki jan ra urus tenan kok. Nah, kok piye to, Mak? Nyilai mobil. Nyonggonen nek arep ngulungan-lungan perhitungane kuwi lho saka ngomah ki tekake ngomah nggonku ki ya pas bensine. Ah wong aku mung arep nang pom bensin yo kentekan nang ngelo mau ki wah. Alah le ngitung kuwi kepiye le. Buan ki ngasih ketok kawate kabeh kae. Ya untunge ora jeblok nang dalan mau. Weh ora apa-apa wong kanca apikan kok. Karang saking tresnane. Weh. Iki saka Kijing Laris saka Krembangan. Iki sedulurku Mas Kiting. Kiting ki jenengane sapa Pak Yanto? Kuwi ya saka Kijing Laris. Kancaku ki bakul Kijing kabeh dadi nek wiyaga dar pesen saiki iso. Wis. Aku gelem DP pokoke. Wah. Panjenengane Mas Kijing Laris sing nang Krembangan kuwi. Piye, Nduk? Pokoke kuwi pinter gawe letter jenengan. Pokoke nek arep pesen umpama telah meninggal dunia tanggal pira kuwi apik kali gawe. Ya ora mung kuwi kok, Nduk, wong kuwi nggon gawe prasasti umpama peresmian kantor kelurahan Sentolo utawa sekolahan-sekolahan kuwi ya pesene rono. Oh. Kae nek kowe sesuk endi rencana kaya ngono tak pesenke saiki. Iki mau iki tak urutke iki sing sebelahe. Panyuwunane kemau apa? Ayo dibuka catetane Mbak Yu. Jaluk sinom. Ya ora apa-apa wong duwe dhuwit kok wong garek nglakoni kok njur. Sinom apa Mas Kijing Laris? Nyamat apa? Manut. Nyamat apa nyablek? Tulisannya. Ketok ora to Yu? Ya niki pun rada nganu kok. Blawur. Pun rada ketok wingi blawur jan blas mboten weruh napa-napa. Nek rawuh rak ganti nganggo mata neker Mas. Neker niku rak cilik aku lho ndek mata sapi kok. Weh. Mah luweh kejem kula. Kula nek dikejemi mah luweh kejem. Wong ki pokoke angger ming dhewe cok ngene iki nekat ngene iki. Engko nek ngasih ndak ono apa-apa. Aja cerak-cerak sing padha-padha dhewe lho Yu. Napa? Engko ndak ono apa-apa ku mau. Aja ngetke Widianto pokoke. Ah malah kula niku mikir e. Ah mikire? Ajare lara, tak takoni lara apa, Mas? Lara demam ngono. Kok wis tekan kene berarti lara ngapusi. Karang kae iki lambene ngasih dineke aku sing ora tanggapke aku jarene. Ayo moro tak keloni ngono. Wah, wis. Nek ngono kuwi karepku ki. Nek aku dadi wong wedok ora mungkin seneng kok ora. Wong lanang kok rambuté kriting. Nek kula niku lek seneng ket biyen kok. Nggih niku. Engko nek bali jare ra iso turu iki ngandeng kuwi iki lho. Niki sios nyinom. Sida. Nggih. Iki panyuwunane kadangku saka Krembangan. Rawani munggah dhewe sik munggah kemau Kang Mas Yanto saka Nanggulan. Barang napa? Barange sapa? Oh nyamat. Nyamat Mbak Yu. Oh inji sendika dawuh Kang Mas. Wah. Sesuk ngomari anu Mas.
Aku lek guyu ra kena diam. Njaluk apa Kang Mas? Ndak ono. Lah dalah. Kelakon iki aku iso ngratani sindenku sing wis kliwat-kliwat kemau, rasa perlu kuwatir. Iki cetha 200 rasa sedih Mbak Tusri. Anjir, matur sembah nuwun. Heeh. Wah, dereng dikek. Sing pojok aja njegadul to. Nah, mbok guyu ngono kuwi lho. Wah nika can dasare ngoten niku. Oke. Ning suarane ya wis blek kaya diseret. Wis ora apa-apa. Napa? Wah, saya mundhal saiki gregel iki. Oh, iki jan grenjal-grenjel. Arep nyumbang apa kowe? Oh ya, pira Mas? Ora konsentrasi. mampir ora ana apa-apa, Mas. Nah, ra gek mupik.
Aku do gelem melu bejane sing dadi dalang kok iso nanging sugih utang iki. Kula mboten lho. Kudune iki kambil ijo kok mau senenge. Kambil gading. Oh ngono iya. Mesake sing ra duwe ya iya. Wis pesen karo aku wingi Mas Komandan, aku sesuk goleke sing kaya ngapa Mas. Sing penting wedok ngono ya. Mesake tenan saking rapayune memang anu kok. Kiwah-kiwi mesake. Pokoke anggere telepon ki mengkur gersula terus. Wah iya Mak. Iki malah juragane Puncak Sakaya rawuh karo MC kondang. Sapa Nduk Sumardi. Matur nuwun iki disawer iki engko nggo sing loro kae. Ayo. Wau Mas Kiding saking Krembangan saking Juragan Kijing laris matur nuwun disawer pira kowe yu? 100 lho menika. Oh iya, wah pas. Alhamdulillah mugi-mugi andadosno. Kamau wong loro sing pojok mau butuh ginem. Umi ndedonga iki tenan ya. Ya bang sesuk saiki wae. Iki 200 nggo nganu Mbak Yuku loro sing pojok kan ndak mutung. Kuwi saka sawerane juragane Puncak Saka. Juragane Puncak Saka ki nek karo aku wis kaya sedulur kok. Iya, Mak. Iki do ndek urusan apa to ya iki kok rame temen. Nah, iki Mbak Yu Tuginem iki wong loro do bebrayan iki juragane ngersake dandang gula bancet. Nah, engko tibake apa isane. Nek Mas Mardi kepareng munggah panggung, munggah arep nembang apa Mas Mardi? Mas Mardi nang mburi. Iki nanggone dhewe dadi ora ganggu apa-apa. Engko ndak ana apa-apa kae sono adiku kae. Adi apa? Adi ora iso dijagokke kok. Barangnya sapa? Oh lanjut Pak Mardi kayak do rembugan. Ayo goleki 200 lho iki. Didendengke Kang. Yo mak diwangi nyuwun. Nduk tuwa kae. Alon-alon ya Mas. Alon-alon wae. Aku wis ngerti sampean wis pira-pira. Kira-kira. Dan prayatna
Sabar nggih, Mas Mangun juragane Puncak Saka. Gedi biak-biake iki. Ora apa-apa, Nduk. Wong iki ora ana resiko apa-apa kok. Iya, Mak. Ya wis karo ngiras-ngirus ngumpulke kadang-kadang, Mak. Yogyanira nyuwun pangapunten tak ralat kang paratra curit lamun sirah isa anu lada katya uni sarit tane andali rasa Prabu Sasrabau ing Mahes Pati aran Pati Suwanta lalapuhan nipun kang tinalung triprakara guna kaya purun ingkang tenan tapi nuhoni trau tama dasar susur sing kayang pau bungatane kelakon seprene angger gendrot bekasane malah bangun tresno Gawe
ora gampang kok, Nduk. Oh, Mak, jenenge gending iki. Selamat. Muga-muga ora ana apa-apa. Nduk. Ya senajan to kaya ngapa, awake dhewe kudu mawas iki siruk ya kudu sregep lelatiang. Iya, Mak. Muga-muga ora ana apa-apa. Umpama iki engko rampung do ora nampa apa-apa ya. Ya aja do gelo. Ora kok, Mak, kanca-kanca iki do sregep pokoke. Pokoke sing penting madhang iku mau. Ya didongake, Mak, adoh-adoh saka puncak saka kakangku Mas Mangun duwe kegayuhan yo do didongake muga-muga kasembadan. Allahumma amin. Wis ngono kuwi wis makna. Ning iki ngene, Nduk. Do mingera iki mergo awake dhewe kudu netepi kewajiban. Mak, wis jam 12. Engko diteruske nang goro-goro. Mas Mangun, Mas Yanto, aja do lunga sik. Engko aku arep gentenan tak jagongi. Ning ngene, Nduk. Ndak engko ndeladrah. Ayo Gustimu kae dikancani ana taman. Iya, Mak.